Tetio padang panguripan jiwa-jiwa manding ing warangka warangka wujud lalat dan wahanane kekujian jiwa-jiwa merdeka ora obah manah ora ngentir gendong lali sarwa awu-awu apa dene sarwa peteng karana iman ora ulat harang sanggerang jiwa-jiwa mardika ora lengsir dening kahanan ngadeg kanthi jejeg nirmala kanthi ajeg menulya kabeh saking uban dunia akhirat minangka gesang.